laguning alam
kaya wis tinata tataning laku. Kabeh dadi pralambang dumadining lakon. Jagat saya peteng pitung dina udan wor lan lesus. Kaya-kaya bisa bedol gunung Mangliawan. Giris miris para kawula ing negara Pancawati. Awit kaserang pagebluk Mayangkara. Dahuru terus lumaku. Ruhara sangsaya ngombro-ombro. Bingung bilung-lungan penggalihe Prabu Sri Rama Wijaya. Sayekti datan bangkit jumangkah. Kaya-kaya disrimpet sikile. Kejeming jaman wengi sing kahanan kaya-kaya jagat Pancawati arsa diwalik. Prabu Rama kuwi wis tuwek. Kowe ngerti apa ora? Prabu Rama kuwi wis ora kaya biyen. Apa sing kok arep-arep saka wong kuna sing ora iso maju? Iki wis ora bakal bisa gawe mulya. Saiki aku karo kowe. Saiki aku karo kowe butuh urip sing cetha. Lakuning negara wis kaya ngene. Pemerintahan kaya ngene ora genah kaya ngene iki. Cetha, genah iki wis ora ana apa-apane. Cangkemmu menengo. Podrat nadyan silih bapa kiyong kanini sedulur nyang sana kalamun murokan
jagat pasesaning Abathara jagat Yayi Sugriwa Lesmana apa dene sira Anoman waduh Gusti kula Sang Marteng jagat mundi dawuh timbalan Paduka wonten timbalan ingkang adhawuh duh Kaka Prabu nun inggih wonten pangandika ingkang hadhawuh sinuwun kabeh padha midhangetna anane aku mung tansah meneng kejaba bingung rasaku anggonku nyawang kahanan iki nanging uga mesgul jroning nala pangarasaku anggone Prabu Rama nyekel peperintahan negara Pancawati iki wis ndak tindake kanthi wicaksana lan kebak ing pengati-ati parandene negara Pancawati kahanane malah kaya mangkene remuk bubuk dadi rempon wis akeh para kawulaku sing ora percaya marang Sentana Praja sak rampunge Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja gugur duk rumuhun ndak kira kahanane bakal nemu raharja lan bagya mulya nanging malah luput saka kudangan merucut saka gendongan uripe titah ora pernah ngendi-ngendi papan kebak Brahma curah ketambahan larang sandang kelawan pangan negara kejiret kelawan paceklik Yayi kira-kira banjur apa dosane Prabu Rama Wijaya iki ya Di Hangudarit yasrariwut Urwaterawat wawahati wedi lamun kauningan mring hambek ngumaladi tanwandi binaradi bloko kadurnan kang hambek juti aduh Koko Prabu jimat pengayoman kula sayektinipun kula kang rayipun Lesmana Widagda ingkang kedunungan lepat awit kula jejering kadang anem ingkang paduka percaya kinen jejekaken negari Pancawati parandene kula mboten saged jumangkah anyirep sedaya pagebluk menika duh Koko Prabu sinuwun
Nyuwun pangapunten. Sejatosipun paduka menika mboten lepat. Paduka menika mboten lepat sinuwun. Malah rumaos kula. Malah rumaos kula para kawula ing Pancawati ingkang nandhang lepat. Dupeh urip ana jaman ingkang sarwa maju. Dupeh urip ana jaman ingkang sarwa maju lajeng kebat kliwat rumangsa mardika samukawisipun. Akeh wong cilik sing wani marang panguwasa ical raos tata krama nek ora seneng lambene mung waton jeplak. Nyuwun sewu sinuwun, miturut gagasanipun Anoman wontenipun para kawula wani kalian pangarsa kala wau inggih awit wonten saperanganing pangarsa ingkang sampun boten saged kinarya tepa palupi. Anoman mingkemo sing dadi lambemu. Kowe aja waton ndak po Anoman. Duh Koko Prabu, sejak wonten sapirangan punggawa praja ingkang menggalih kebutuhanipun piyambak. Wonten ingkang ngelincati janji lan sumpahipun. Wonten ingkang dagangaken jabatanipun lan wonten ingkang dagangaken jabatanipun lan wonten ingkang nginger ngrusak tatanan ukuming nagari. Inggih awit perkawis kala wau ingkang anjalari rusak ing kawontenan miyang para kawula. Duh Koko Prabu, malah wonten ingkang sampun kecepeng lan mlebet wonten pakunjaran. Nanging malah saged luar saking pakunjaran labet sami pidak jempol gedhek antuk miwah dipun ayomi kalian kegiatan sak nginggilipun dosinuwun. Kagiat ori sangapirangu ori nanggul ginempet hampit dosa ngrepnaning bawana wis yayi wis kabeh padha cupeten. Kabeh kang diaturke Yayi Sugriwa, Yayi Lesmana kang sarta Anoman mau mung kanthi dasar pangira-ira. Kahanan Pancawati kang nedheng ketaman pagebluk. Kahanan Pancawati kang nedheng ketaman pagebluk gedhe kaya mangkene iki sejatine krana ditinggal dening Sang Jiwa Minulya. Ditinggal kelawan Sang Jiwa Minulya wong boga sampir ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Wiwit Dasamuka gugur Yayi Sinta tak boyong temahan aku lestari dadi ratu ana Pancawati kene. Ya wiwit iku Kakang Semar wis ninggalake negara Pancawati. Kakang Semar sak anak-anake Nala Gareng, Petruk lan Bagong kaya-kaya ngadoh saka Prabu Rama Wijaya. Yayi, miturut pangeranipun Kakang, negara iki bisa waluya jati kaya duk ing nguni
yen to Prabu Rama Wijaya lan negara Pancawati bisa ketunggon Kyai Semar Badranaya maneh Yayi. Duh Koko Prabu, menawi tetela mekaten benjang dadak ngentosi menapa dinten menika badhe kula upadi wonten pundi papan dunungipun Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya tetep badhe kula boyong wangsul wonten ing negari Pancawati mriki. Duh Koko Prabu, nderek sumela atur sinuwun. Kula midhanget pawarta bilih sakmenika Kyai Semar mapan wonten padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Klampis Ireng. Mila menawi wonten suka lilaning manah kula sagah dados duta utawi utusan paduka kinen boyong Kyai Semar wangsul mapan ing negari Pancawati mriki malih. Duh sinuwun. Iya yen pancen kaya mangkono Sira Lesmana lan Anoman enggal budala nganggo tekad satriya tanah Jawa. Apa wae kepinginane Kakang Semar turutana. Watone Kakang Semar Badranaya bisa bali mring negara Pancawati kene ya Yayi. Yayi Lesmana lan Anoman.
Sarpa Kresna duh kusuma swara bareng gayeng gayung syukur yen ingsun kang nyucup aja mung kang ning dada raja kecul ing Medyun dewa kang nyangga bawana prayoga saya tumurun Yuwang suksma mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun. He pulunanku. Pulunanku bocah gagah, pulunanku bocah sigit, pulunanku bocah Jentara Gatotkaca. Wonten timbalan ingkang adhawuh wa. Wonten timbalan ingkang adhawuh wa Prabu Sri Bathara Kresna. Amiji dumateng kula pun Gatotkaca. Kowe adoh ndak awe. Kowe adoh ndak awe, cerak-cerak saya ndak raketake. Krana ana babakan kang bakal tak rembug marang jeneng sira Gatotkaca. Sumangga kula aturi paring dawuh wa. Gatotkaca arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabdanipun wa Prabu ing Dwarawati. Ngene ya. Ing ripalungguhan iki pulunanku Gatotkaca ngrasake kahanan kang kepiye? Ing ripalungguhan iki pulunanku Gatotkaca lagi ngrasake kahanan utawa swasana negara Ngendraprasta kang kaya kepiye mara coba kandhakna Gatotkaca. Nuwun inggih, Wa Prabu. Dinten sakmangke kahanan negari Ngamarta. Dinten sakmangke kahanan negari Ngamarta nedeng ketaman gara-gara kagiri-giri. Mubal endute si blegedaba ngakak galak pedhite kumitir sang Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh bingung bilunglungan para kawula para bebrayan agung ingkang lenggah wonten ing negari Ngamarta. Kowe yo ngrasake kahanan kang lagi nglimputi negara Ngamarta iki Gatotkaca. Nggih, lakar kados mekaten. Pagebluk mayangkara pacoban silih gumanti kang animbrung wonten negari Ngamarta. Ngamarta nedeng kalimput ing paceklik. Larang sandang kang sarta pangan. Para kawula siyang nadang nedeng ketaman sakit. Dumugining pralaya. Boten wonten ingkang saged dados tamba niki kinten-kinten perkawis menapa duh Wa Prabu. Sumangga kula aturi paring dawuh Wa Prabu. Miturut panjenengan
kahanan negari Ngamarta ingkang beneh kalian padatan mriki ibarat kodrat napa saged dipun wiradati, ibarat lara napa saged dipun tambani. Ngene ya Gatotkaca ngene. Wis sakwetara wanci Kyai Semar Badranaya momong pepundhenmu para Pandhawa, nanging upama wong kerja ngibarate kaya wong magang. Ora netep ing negara Ngamarta. Nanging isih lenggah ana sudunge Karang Kadempel utawa Klampe Sireng. Kamangka kiblat papat 5 pancer wis ngawuni-ngani. Sapa to Kakang Semar Badranaya? Nggih. Sapa to Kakang Semar Badranaya? Kakang Semar mujudake dewa kang asalira titah. Krana Kakang Semar kuwi sejatine panjilmaning Bathara Ismaya kang dadi simboling pengayoman kang sarta katentreman. Maknanipun kados pundi? Ngene. Tak kira kahanan Ngamarta bakal tentrem lamun to Kyai Semar kasembadan kaboyong ana negara Ngamarta dadi pamonge para Pandhawa sak utuhe Gatotkaca. Lajeng kersanipun Wandwarawati kadosa pundi? Jeneng sira Gatotkaca tak wenehi pakaryan. Gatotkaca sing banter playumu. Mara gage kowe lumarapo ning Karang Kadempel. Kyai Semar boyongen tumuju mring negara Ngamarta. Trawaca dawuh pangandika paduka. Kalilan Gatotkaca nyuwun pamit saha tambahing pangestu wa Prabu. Lelungsen ndak bebakali duga ginawa. Ngati-ati aja nganti keri budala dina iki Gatotkaca. Sang Gatotkaca dinten mapakarka suta
sangka mijil langenira sang nahar pati lampah hiro alon Bijilangan nira sang
gina ora bak Badaya yuwarna nira Om awik nam hastu nama sidam putuku ngger putuku Duryudana wis sawetara suwe lungguhku ana negara Ngastina ananipun eyang ora gage-gage ngucap amarga sesek dadaku apa to sababe kang kaya mangkono krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki ger mbiyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa negara sing subur lan makmur iki kok malih sarwa kekurangan kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandhani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama nanging nyatane lambe sak tumang mung kari sak merang nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa mlebu kuping kiwa metu kuping tengen babar pisan ora ana sing cumentel ger tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo rasa katresnan ora tau nganggo kawicaksanan ora gegulang rasa prihatin lan ora duweni rasa welas asih kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi mbuh cepet mbuh ora mesti bakal ngunduh wohing karma pala kula Duryudana nek tak glejah
yen tak teliti sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang boga tekane lelara kang jalar tumular ana bumi Ngastinapura iki awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa ingkang nerak pacak nrajang perbatang dikandhani malah banggel mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rerusuh lan brama curah apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga sakehing ruhara mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener sayekti negara Ngastina kene tan wurunga sangsaya remuk bubuk dadi rempon nggih ngaturaken panuwun dhumateng Kanjeng Eyang Bisma ingkang sampun paring pitutur miwah pituduh dhateng Duryudana sakadang Sata Kurawa. Iya Putu Prabu iya. Namung kemawon menawi kula sak sederek lajeng dipun salahaken krana dados sumbering kerusakan negara Ngastina nyuwun sewu. Kula boten condong Duryudana boten rumaja. Menawi Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh wis dielekke karo sing gawe urip liwat anane pagebluk gedhe supados Kurawa sami eling kalian lakuning bebener nyuwun sewu. Sak ngertos kula ingkang nandhang pagebluk lan paceklik menika boten ngemungaken dhateng Praja Ngastina nanging kathah negara sanes ingkang ugi ketaman paceklik malah kepara kula nampi wangsit saking dewa negari Ngastina saged waluya jati temah nirmala bumi Ngastina badhe manggih bagya mulya menawi Duryudana saged boyong pamong tumuwuh Kyai Lurah Semar Badranaya inggih sang jiwa minulya. Pramila Kanjeng Eyang slendro ingkang raos slendro ingkang batos gandeng wangsit sampun kula tampi gandeng wangsit sampun dipun tampi kalian Nalendra Ngastina Prabu Duryudana ciptaning manah sedyaning kayun Duryudana kepingin sanget saged hamboyong Kyai Semar Badranaya mapan wontening negari Ngastina mriki mindah bombonging manah menawi Kyai Semar purun tumut kula mila Kanjeng Eyang Duryudana nyadong dawuh cara menapa ingkang kedah kula tempuh srana menapa ingkang kedah kula lakoni supados Kyai Semar purun kaboyong mapan wonten negari Ngastina mriki Kanjeng Eyang. Bremara reh mangusomya ngambreng Kadi karonaning kaswahasih ring maraga hemeletgung Risang gondo mastrat mojo leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah surya
mangrangsang wahaya umyus hamara maya hanto putu yen perkara arep boyong Semar pun eyang rujuk Begawan Bisma cocok ning pitakone Kyai Semar apa gelem gage ora ariken atimu Duryudana nadyan pun eyang sarujuk lan Duryudana kepingin ning Kakang Semar apa gelem jal saiki glejahen kawit biyen mula sing dimong Kyai Semar kuwi mesti satriya sing manut karo paugeran satriya sing tansah ing lair angudi karya ing batin nangesti Gusti satriya sing manut kelawan dharma kamangka dharmane satriya kuwi yen ora kleru ana cacah 5 siji ya kuwi rumeksa rahayuning bumi kelairan kuwi dharmaning satriya angka 1 dene dharmane satriya angka 2 ya kuwi ngayomi para pandhita kang mangun tapa brata dene angka 3 dharmaning satriya kuwi tresna asih mring para kawula angka 4 setya tuhu netepi janji lan dharmaning satriya kang pungkasan angka 5 tunduk ing bebener ade dasar adil kuwi kabeh dharmane satriya kang sejati mongko nek diglejah siji mbaka siji bab rumeksa rahayuning bumi kelairan satriya Ngastina sing jeneng Kurawa kuwi ora tau gelem ngreksa marang negarane malah kepara